Nuwun sampun katur. Sampun nggih. Nah, mau sehono penyuwunan lewong. Mbak Niken, ayo Mbak, gimana Mbak Niken? Dan bengi iki sing nyengkuyung awake dhewe akeh nggih. Kayata sapa ae. Nah, iki tak gawane pembedhuk saka tlatah Banyumas. Ingkang nami Mas Bisma, ya Mas Dewa Brata. Nah, putra yang hilang telah kembali. Ini sambene ya sadian wayang, sadian ringgit Mas Bisma. Tak tawake ana ngene kok ana sing pengen nuku wayange Mas Bisma. Ya uga dipromosikne lumantar TikTok. Akune jarang adus. Dicari di TikTok. Ini wonten gambare Mas Bisma joget. Niku. Saiki melok anu kok, Nduk. Melu kepundena dhewe Banyumas yaiku Pak Kukuh lan Mas Bima. Ana ing Candra Birawa. Ya. Dan Tondo Birawa. Ya mula Mas Bisma ya bali ke Ngawi nyengkuyung awake dhewe. Yayine bareng suwe ana ing Banyumas. Mantuk ana ing Ngawi iki tak takoni kuwi lujeng Mas Bisma. Iya kayak gitu bapake. Bosone Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Pak Dalan. Apa kabarnya? Alhamdulillah baik. Nah, ini koncoku SD. Mosok yen cilikane iki awake aku terus. Lagi ngoten to? Nggih. Lah riyen kula kan jenengan adus bareng teng kali ngoten niku lho Mas. Betul, aku langsung ngasal iya. Mboten maksudnya nek riyen kan trah ya kanca plek ya Mas ya. Saiki pomo adus kali bareng aku ngono jek wani pra Mas. Wah, ya di platok bendung. Ya. Kan es. Aja ngono kuwi to. Lah Mbak Niken sinten? Ya namane asli to. Oh, Mbak Niken Diah Ayu Pratiwi nggih. Nggih. Dan menor kok diduh gule muplak. Kok menor piye to? Diduh gule mek menor iki. Wong kaya ngene iki nek mlaku nggih. Mesti ana sumarane dhewe. Nek Mbak Pita. Mbak Pita ya pancen kiyayine halus, makune ya prete. Lho. Ora ya Demas cara iringan utawa gending ngono ya Puspawarna. Ngoten. Nek Mbak Tia umpama gending napa Mas? Umpama gending niku lewung dijaranke Sambaya. Lho nek aku tak lungguh ae sing lewung ben Mbak Tia. Boten. Nek sampean Butut nyebutun cara gending ini jujur bawa